Seperti Diajeng Rizka Anita Sari. Kayak ngene iki lho. Ya golek sik nom-nom nabuhi sik rasa. Nggih, pripun? Pripun kabaripun Mbak Rizka? Alhamdulillah. Alhamdulillah waras. sehat. Waras, seger waras iki. Amin. Terus kula badhe tangket kadang panjenengan. Pripun? Niki kedirine kang pundi panjenengan niku? Kula pinggir mriku lho. Pinggir niku pundi? Pinggir mriki. Pinggir sing luar kene keras napa pripun? Nggih, leres. Weh. Tewebe nggih. Inggih. Niki wau saged tindak niki badhe ngladosi tiang-tiang pamundhutipun saking Mbok menawi Bapak Ibu. oh ngaten. Nggih. Monggo disimpen sampaikan Bapak Nggih. Ibu sing pengen ngersakaken lagon ing dalu menika inggih menika saking sabdo laras pimpinan saking Bapak Bung Pri. Bung Pri. Nggih, saking Kepuh Rejo Kepuh Ngantru. Rejo. Nggih. Monggo Bapak Ibu menawi badhe ngersakaken Lelagon monggo Bapak Ibu sing badhe ngersakaken nggih mboten lelagon. napa-napa lho. Inggih, wonten ngandhap napa rawon nginggil? Ten mriki. Nginggil. Nggih. Nggih. Monggo piyantunipun sing badhe ngersakaken joget nggih. Monggo nggih. Wonten napa mboten? Nggih. Niki dilajengaken mawon Nggih. Pripun? saged gayeng ngoten nggih. Nggih, monggo Mas. Monggo dipun cepati nggih. Lagunipun sing badhe dipun Angenteni mawon. Angenteni. angenteni. Nggih. Ngenteni sapa Cahyu? Angenteni jenengan. Sampeyan yo kok iso-iso. Aku wis tuwa kok ngenteni kok sarep mati. Lah pripun jenengan pundi Sing to diteni ya nggih? sing enom-enom kae. Jenengan dalume pundi? Kula nika celak nika ler nika gaten Oh, kula. kula mboten diampirne to. Oh, mampir mangke. Nggih Matur niki dalam suwun. kula niki nika putra wayah wonten mriki sedanten ningali panjenengan cirose badhe. Nggih, sing dalu Nggih. Ibu. Nggih. Monggo yoga-yoga niki dipun tabuhi kanca-kanca niki wonten dalem niki. Niki piyantune Bapak Edi Sutikno sing mangku kersa nikahaken putra. Nggih, mugi-mugi ingkang putra sakinah mawaddah Nggih, warahmah. amin. Tinggal Cepet-cepet. diparingi momongan. Nggih, kedahipun sing ngaten menika badhe Nggih. diajeng-ajeng ingkang bapa lan ibunipun. Nggih. Mugi-mugi yogane soleh. Amin. Solehah. Amin. Amin. Dados mengke nek pun gadah putra mugi-mugi putra menika Kados kula. kados sampean. Lek cewek. Oh, ngadan Nggih. nggih. Saged berguna bagi nusa bangsa Amin. dugi agama nggih. Nggih Nggih. berbakti kalih tiyang sepah kekalihipun. Nggih. Amin. Monggo le cah bagus-bagus iki kita buana iki kaya kok adoh. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni mudune ayu janjimu ten sasumi panjroning kalbu daku semua bebujanku tak jaluk jo citra janji dekang masih wong marati amung sira dadi ati rino wengi
matur nuwun.